Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalake keluarga nelongso nanging kudu tak trimo sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ra ana ngerti kasih sayange sing kaya taliyane bapak ibu bingung dhewe dhewe yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ana sing jaluk dilahirke ning keluarga sing kaya ngene saka apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat galungane perkara kudu iso ngatasi rano cekalane ngelimen anak sing rusak omahe Raga Sambaya Putra Ayo goyang, goyang. yen pancen kudu pisah ojo nganti anak dadi berjuang ing dalan dhewean ora ana sing jaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tompo apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat galungane Margarati sangka wong tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngelimen anak sing rusak omahe Sapa anak kering Sapa yen pancen kudu pisah ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ana sing jaluk dilahirke keluarga sing kaya ngene tompo
Lah aku yuk, masa aku? Ya udah minta maaf, minta maaf. Jangan marah-marah. Suatu malam Adam bercerita, hawanya tak lagi di jalur yang sama. Bacaan dan doa yang mulai berbeda. Muncul apa nih itu aku? Ego dan air mata kita bicara. Gila, tak masuk logika, terbangun hatiku. Kau menggenggamku menadanya gila. Berdamai dengan apa yang terjadi, kunci dari semua masalah ini. Jujur tak mudah untuk melangkah pergi. Ini soal hati bukan yang diyakini. Gila, tak masuk logika, terbangun hatiku. Kau menggenggamku menatanya gila, tak masuk logika. Ayo gak apa-apa, gak apa-apa. Tertegun hatiku. Kau menggenggamku menatanya. Jangan salahkan pahamku kini tertuju. Siapa yang tahu, siapa yang mau, kau di sana, aku di seberangmu. Apa yang terjadi? Kunci dari semua masalah ini. Jujur tak mudah untuk melangkah pergi. Ini soal hati bukan yang diyakini. Oh gila, tak masuk logika, terbangun hatiku. Kau menggenggamku menadanya. Oh gila, ini tak biasa, terpaku hatiku. Kau menggenggamku menadanya. Jangan salahkan pahamku kini tertuju. Siapa yang tahu, siapa yang mau, kau di sana, aku di seberangmu. Cerita kita sulit lagi semua Yo mati katanya. doa. Cerita
dicina, tak lagi sama cara berdoa. Cerita kita sulit diterka, tak lagi sama arah akibatnya. Oke, lagu mangunya sudah dikasih di sini. Satu tembang lagu request ya ini tadi ya. Betul. Oke, ini mungkin dari sebelah kiri, dari bunda-bunda ada request lagu boten. Requestnya apa? Nopo sabar. Luka di sini. Oke, monggo Mbak Sin. Monggo Mbak Sin kabeh sedaya. Caca kok seneng kok gaya aku padu mancing aku dong. Pin request pin, tenanan pin request iki. Tiada lagi kisah. Sudah musnah, sudah